diomongnya ngelera untuk bocah iki kajune iki apa tunan ora kacuk ngaten kabeh kacuk tunan nek kok watu ya ayo watu ya wis sambat yo sambat yo iki mulai sambat lah kok kayak anakku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita kena agama Kristen oke gitu. Jawab posisi kok. Ora banter kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten iki lho, tanda-tanda lar jeneng Pak Purnomo. Nek kok kuyah ning kono ya. Mulane kok malah disikit iki lho. Pulang wong iki jero pipis. Kulo tuan rumahnya sapa kowe? Jenenge juga. Hei, assalamualaikum. Iki ini. Iki acara pernikahan tasakurane pernikahan Devita sampai Mas juga nggih. Yoga tukang ngendangi bojone siji masa rabi loro iki. Hei, bojomu siji. Arep tambah kowe. Hei, Mas Yoga. Maksudnya Mas Yoga iki Mas Yoga omahe Pak Jo. Lah iki mau sing dadi manten Mas Yoga omahe Beton. Beton. Winong. Wong iki aja kaya ngono, wong iki duwe, biyen duwe. Maksudnya duwe apa nang kene? Lah ya iki diucapne Mas Yoga karo teman-teman wedok. Piye duwe Mas? Mugi-mugi kagem Mbak Devita kali Mas Raka Yoga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yo. Wis sakinah mawaddah warahmah. Wis mau dan dia keluarga langgeng diparingi apa iki? Diparingi ngomongan nanggap hadilane wong iki komplit. Aja ana sing video. Ana sing berkacu kok. Jadi berkacu. Ini sama nih. Mas Yoga dan Mbak Sinan, Mbak Devita matur suwun sangat nimbali warga masyarakat Winong lan Reok Simo Mudo Manggolo, Singopati Puraba komplit ning kene. Keredengaken panjenengan. Dik iki jare wayangan, Pak. Wayangan iki Jogodhog Jeki. Aku dhewe ra delok wayangan saiki. Dan iki mau iki wayangan, iki mau reokan jan komplit. Iki mau aku di WA, Mas Agus. Awake dhewe kon menghibur tenanan, jungkir wali tenanan, jungkir wali tepuk tangane banter. Mas Yoga karo Mbak Devita karo Mas Samsul jare iya juragane Pak Samsul juragane ngiling Jawa gedhe wong ngelak juragane Pak Samsul karo apa lek karane perusahaan Ijo Motor awake Pak aja sik oke-oke sik ning ngajak medem lho oh iya terus baik bagian tenang pemirsa nah diceluk Pak Samsul lho cak nggih wah jan lah nggih iya kali Pak nggih Bang telepon karya wis Pak Samsul bagati kok kere ditumok lor. Ya. Oh, ya, matur suwun. Pak Samsul, mboten cari pot-pot tas ya. Oh iya ya. Nggih, matur suwun sangat, Bu. Ya. Matur suwun sangat, ya. Loro iki. Yo, jelek kan. Ya rono. Gas. Rono kok penak kok jebule aku. Oh gede. Yo. Kowe ulang piro iki? 100. Jare tukang rumah kentus tanggapan iki nang iki oleh 100 oprol ping 100. Wah, iki penamit jare piro? Setuju. Ping 3. Oke. Tambah 150 terus. Endok pareding yo. 100. Ora, aja bencana mesti. Aku ortek dulu. Jadi saya perlu bidik. Aku ortek dulu. Yo.
Oke, siap. Jembatan Bekasi. Jembatan ini ngendi gone? Kak. Yo muter nek kotoran aku sik wani. Yo. Oh. Bos Samsul. Iwan seket ya? Iwan seket nek mobilku ya. Ayo, udah. Kalau lurus lah, weh. Nyapun. Kau Pak Samsul kok kancane mau sakmono. Pantang banget ya Allah. Oh, aku mau loh aku ini Pak Samsul Pak Samsul ini orang berbuat tenggorokannya loro tenggorok dia kayak Jawa ayo budal Pak kalau boya nggak bisa iya. Aku siapa lah? Hey,
Kilo, Mek. Apa Mas? Sopo juragan iki sopo? Sopo? Ndi? Kancaku. Kanca telung puluhan Mas. Ekonono. Masih pas berangkat iki. Lho niko. Kuwi. Halo Nek. Hidup kancaku kanca kenal karo dhewe. Awake dhewe tanpa masain. Aku pikir era tahu kecekel. Masa to Mas? Ora mungkin. Ora mungkin. Lho kae durung TV aku nek gagal. Jan aku ngene iki bawa aku lanang iku kudu ngabuk kan lho Mas. Parang. Kowe iki lanang. Aku lanang. Iya. Kowe mau tak kono karo juragan ini menunggu kamu. Ya wis no biasa. Berarti elit to nyemek, ya prei to Mas. Ini 100 kek. Iya, Mas, ya. Tiwas kota sampe iki nanam tembok ngono lho Mas. Tidak kau nyapa. Awakmu nang ngene kan mau wis pasangane Mas Agus. Mas Agus ngomong Bella iki ayu. Ning kok duwe tower. Hei, biar pandang aku yo ayo. Lah kok berkacu. Kowe roh e. Iki ki Bella Safira. Kowe roh e sambene. Ya. Kowe tak boto. Gitu foto. Anak wae. Karena aku pada nek komedi gethek. Iki wong tak gapar aja wirawiri. Iki lho. Awake dhewe nek kene ditonton sing main sing meni, ditonton nang main sing profesional. Kowe kudu mesra karo pasanganmu. Alah mesra opo? Cemitinan kabine. Gak. Iki cemitinku. Budi. Iki. Padane wong-wong gede aku tak cilik. Ono sing cilik apa? Dome sing cilik. Kowe iso mesra. Mesra contonan kaya aku karo bebekku sing. Aku mesra apa? Oh ya iki luwak wangi. Kira apa piye mesra lanang? Aku iki normal. Yo kan yo kayak Ya. Oke, bar iki. Aku tak golek mesra karo pacarku sing kene. Kowe iki karo iki. Mesra aku tak golek dhewe. Jare lek mulai kaya ngene memeti ya. Sini nih. Nah, kamu. Bocahmu. Sing rodok sadu. Hei, ini ya. Tak kamu. Hei,
bocahmu lho. Apa jenenge kebayake utuh. Lah gon kok Bolong kok iki. Ayo nyebutno tanggal panjang iki. Iki lho bolong. Bocahmu kebayake. Loh, iki pilihan gede dhuwur putih. Gede dudasmu kowe iki. Gede iki. Ora mlaku kok. Luwih lho kok Dulu iki iso kaya aku sing iki lho. tapi yo Orang ini. ayo gajah dibuktekne. Aku ya, Dek. Kalo Ono Dek mlaku Dek. Lah, wong loro tok ora usah perlu ngene. Wong loro mlaku ganteng karo ayu. alah hei lah kok kowe kaya gede Lho iso weh. Iso weh iki. Iso. Iso weh. amin dasmu Bajal. Iki wis ngadreki aku. Yen kowe dulur wae diadreki buta terong. hei kamu iki nek suwung iki nek kuping iki tenanan kok gedokan iku kayak rantai kapal iki cakole kuping kok Kuwi anu ora nek bukan iki Nanti kapan sabun itu kayak mungkin. Jalan ya. Yo dulur wae diadreki bela. ya Raka ya lebih kene ya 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 oke ya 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 masuk yo ada lagi kowe ditinggal ngalih mengko berarti ngenyang awakmu. Kowe membuktikan kowe omonge ora ayu ngono kuwi. Aku lagu lawas. Banyak kok. Oh, alah kira-kira nyapo. Bosku lho, bosku lho. Bosku apa? Bosku. Lagi. Ayo Ini. Di rumah. Kosong loh. Ayo nanti malah nih kayak gila. Kowe iki nyawer aku. Lho alah so Samsung Aisin begini. Abang gue suruh. Yo nek iso. Kowe. Iki dibalekne matane. Oh, satu ya. Nah, jadi. Iya.
geber enek. Bulannya bojone mikir kari. Hei kok dibalekne makane. Hei kok dibalekne. Mikir muli. Bojone lagi moro. Bojone lagi moro. Bojone lagi moro. Ayo. Yo dibalekne. Hei dibalekne lah kok ora apa. Yo. Oh. Katane bentek. Ya piye? Ya gapun bareng sah. Nggih. Bila iki rugo tak